Salindri Mayangkara. Ya dok, nih, lu sing metu malah Mbak Dia, nih, sing metu Mbak Dia lah. Oh, nah, oh. Diparingi dalan. Ayo babu. Mripate. Ditaleni sik. Hati-hati. Malah dok. Boleh. Tepuk tangan buat ikan Salindri. Golek panganan samplokan kok ya. Nah, kano mike put. Awak. Dok. Mendem to, Be? Mendem matamu. Piye rene sayang, alah cintaku lho. Aja bubuk ning kene to. Aduh. Piye to sayangku, kene. Mas. Aku lemes. Aku nyawang kowe ya lemes kan. Mas, tampan ono, Mas. Ya kene sayangku. Alah. Denak deblang alah ganteng ayu tewe. Ayu tewe. Nayu tewe. Op. Anu lek gadah pring iki kloso nggone gegere. Ndang matur. Kowe dedek kok. Ndang matur. Ndang matur. Salam. Ya. Nyapa jane. Lah kowe ben gagah ya. Gagah ki wesan. Sehat ya, Nak. Alhamdulillah. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng sonten sedayanipun, khususipun tuan rumah. Sopo Mas? Mbah. Lah kowe sapa? Mbah, Pak Yenuri. Pak Zainuri kalian sakeluargane. Iya. Moga-moga tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Pinaringan panjang yuswanipun. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Lan ugi kagem kedua temanten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Wis Ngono tok kancane drum gobyos. nyapa? Ya nyanyi apa anu kae mau sampean diantu-antu rawuhe karo Pak Yen. Oh nggih, sepuntene sing kathah nek wau kan seharusnya kan dari pagi. Dari pagi memakai gelungan. Tapi tadi pagi itu delalah toh Mas. Basa apa to ki?
Delala sing digas sanes gelungan tapi ban Vespa Bapak Ibu. Jadi, Ora. terus. Nek mau isui apa jenenge ngamar ning rumah sakit, Mas. Tapi berhubung ini tadi dicari sama tuan rumah, infus saya cepot sementara nanti dipasang lagi. Jane menungso apa ces-cesan. Ya. Tembang iki kebak tunjepan ya iki. Ya sesuk nganggo paku bumi nduk Roso. Terus tunjep ning kene. Yo aja. Wis matur sepuntening Kang Kathah. Sepuntening Kang Kathah, lek wonten salah klentune nek mboten puas, ya mugi-mugi benjing nanggap malih ya to, Mas? Nanggap malih. Kalau jare larang. Padahal kena dicicil niki. Nikah niku kayaknya dicicil ping 3 Bapak Ibu. Isu awan bengi. Iya, maksudnya. Ndang lunas. Isu awan bengi. Oh alah yo yo. Oh alah. Ayo. Ayo ning ndi? Nyanyi no. Oke, nyanyi yo sing kuat to. Seragammu sarimbit to, Mas? Karo musisine. ragat dhewe ya mbok kira. Dikira kok ning mbokmu ki ragat. Golang ndek iki genah mok ijoli nek ragame cacah. Masih tok kowe lho. Nah. Wis to nggih klambi apa panggapi ya kan tenan. Delokno aku ki nggih piyama nggih daster. Mbah kowe arep nggih piyama, piano. Tapi kita ayu kok ya. Ayu. Yes. Ya. Ayo Mas. Apa lagune kono? Sing aja dhuwur-dhuwur ya nok kok suaramu ndak anu. Oke, Cundamani. Iki lagu spesial buat kedua temanten. Heeh. Mas Alungga kowe ngentut klejingan. Rumasane kan iki sapi ceng kowe. Ngesteni iki lek petruk kula jan peh kaya musuh ndinge lambeku dikenani cemiti barang. Sri Tanjung. Wis ora arep tanjung-tanjungan. Kowe ndinge ning Anjuk. Ning kene iki grup ketoprak nggih, keluargane. Grup ketoprak biasane lakone suminten edan. Oh, wis aku sing remuk neh. Kang Mas sapa? Karepmu Sido Panu. Sido Panu. Sapa? Anu Den Mas Broto. Den Mas Broto. Karepmu. Ndingi kowe Den Mas Broto. Ayo toh. Den Mas Broto. artis kok. Den Mas Broto. Kang Mas Broto. Lah apa to? Ngomongi lah apa to? Ayo toh, ketoprakan kuwi lho. Kowe kelingono ndingi brosmu mancep ning lambeku. Aku serang gawe bros lho. Oh. Oh. Nyanyi Cindamani. Gak usah ketoprak-ketoprake bar. Lah nyapa? Raiku panas. Lah nyapa? Kena kaplok. Kok cek-cek rose iki lho. Yo ngalah. Iki loreng gregetnya maras malah. Tak pira wi? Magadir lagune. Ngene. Kur. Kur. Syukur. Cek. Ah. Oh kena wisan kok. Yeah. Ya Allah keringetmu lho, Nduk. Alah. Aku iki masih mau kamplengi ngono ya nyawang kowe ora tega lho kowe. Awakmu anget kok ndok lho. Kok ndok. Kuwi lagune apa? Cundamani. Cindamani. Ah, Ngomongi teles kabeh sak lekek-lekekku barang lho ngene. proh. Ambunan. Cutik menah. Iki lho malah parahnya. Ben sehat, Nduk, ben sehat layak laler tok iki mah. Yo. Ya. Oh tangete alah. Ya lek gak usah dicombor. Ini misen nang. Ngapunten ya Pak Ibu nggih, ngalem lah kalih kula nggih ngaten iki. Mau semburne tak kuwaplok. Mau semburne tak kaplok iki banyu panas. Sapa sing mburne iki lho? Dingi ngombe mbok semburne. Kepala sebagai bapak yang baik iki panas sih. Hei. Panas kancane ya. Iya. Mbok dilepekne no. Iya, kono. Nih. Sojak kakek, tangane kancane digrujuk. Mimise sayang, gak pareng disembur ya. Ngenai raiku melonyot. Ya wis tak tutupi sik. Ayo pahit ya Ram. Kalau kenyih. Yo, Wis. wes. Nah. Ya. Nah.
Gak aku gak nerokne aku nerokne. Piye kan? Doane kanggo Mas Alungga karo Mbak Mas Alungga Yesika. dengan Mbak Yesika wes ngono lho. Yo neh to masukku mbok diparing mungkar. Ya semoga langgeng. Pokok kuncinya harus saling mencintai, saling menyayangi, saling menghargai, saling membantu. Heeh. Kedua temanten. Iya. Iki kita enek pawiwahan malih mboten enten nggih? Apa? Oh, tak kira enek upacara liyane neh. Nah, Mosok ana upacara. gak enek. What? Suminten. Lemes Mas kan jaket mau randang-dang. Aku dhewe nyelmes ngene. Kene nyanyi kalau klemun kok umpane kok. Ngene, iki enek penggemar sampeyan atas nama Elsa penggemar Nah, aku Kak tahu Niken. aku mbek iki. Masa? Kuwi lho. Dari Sini, desa sini, tengah sini. alas Randu Blatung. Cah iki song ganong ya anggitmu. Iki ya. Iya. Elsa iki pas aku Nah, endi? ning gone apa? Pas ning Blora. Jambu. Dong Oh, jambu. dong jambu. Pas nderekke wayangan nggih. Wayangan adike iki nderek. Ngerti ya sampai goro-goro nunggoni Iki Mas. walah ndok. Cuwili iki. Lipenmu lah ya tipis era ngirit. Kuwi jane lipen apa juwet ta jane? Iya. Kelas berapa? Kaki capal. TK 0 kecil. Oh, namanya Mbak Sopo coba. Namanya siapa? Kesel to kan. Jenenge sapa, Bu? Jenenge, Bu? Elsa. Elsa. Mrene karo sapa? Ayah. Walah pakmu kaya tega mentoya ya. Cah sakmene. Latih mental. Kamu mau apa Elsa? Nyanyi apa joget? Nyanyi. Nyanyi. Jajal ganong sik Ganong sik ya. Ndak ganong sik. Ganong sik ya. Engko diparingi karo Mbak Niken ya. Heeh, diparingi donga. Wong aku ki mau rene lho ya ora nggo apa-apa lho, Mas. Ya ampun Gur kan. sangu slamet tok aku ki mau rene budal rene. Alah lah. Bensine tuku 50.000 iki mau mobilan ora heng to. Walah artis kok kere. Yo, ganong dulu ya, Sa. Ya. Yo. Sandale dilepas Kak sandale. Plolong. Yo. Yo. Elsa. Diparingi dalan, Mas. Gurung. Nah, Ganti solae diganti. Oh, ya, Beka. ya. Munyer. Ini. Yo, ini. Munyer. Hop. Ah. Eh. Kendu. Wis Mas Arsat. Detak, tak, tung. Hop. Detak, tung. Detak, tung. Salto iso enggak? Iso. Jajal salto sih. Duh, lah apa? Weh, dit. Ya. Yo, solase lagi salto. Ya. Yo. Salto lele. Ayo salto nih. Oh, iya. Nih. Oh, iya. Salto ini sana. Yo, mas. Iki sik cilik lho, belungnya belum nom. Boh, Lama plek ngene iki. aku ya iso longgitmu. Wes ra usah tak kalungi kabel ngono apa. Kowe malah Sik. Wes gak Cuma usah. iki bokongku teles kok, Mas. Bocah kembodepne iki lho. Sudah Delok bisa ana, Mas. keceret ya mesti. Ndang. Oh, masa bar ngentuk ti sampean ndek mau terus ampas deh. Layak brang. Proh.
Ya, Elsa mau Nyanyi nyanyi ya? apa? Nyanyi ya. Nyanyi sama Nyanyi Mbak apa? Mika nyanyi apa? Bintang kecil. Alah, alah. Lagunya apa, Nduk? Ah, jebol. Jebol apa tuh, Nok? Saluran jebol. Jebol. Apa? Nulis ya, kok nulis ya, pucet ke aku. Apa lagunya? Nyanyi nemu. Nemu. Emo. Nemu. Ayo, emo. TK 0 kecil loh iki yang gete. Ayo, emo. Ya, guyu. Ya, nyanyi ki Mike. Nanti kalau bar nyanyi minta sangu ning gone Mas Bambang ya. Nggih gagel kayak bingung kok nyangoni cah cilik wae. Mike karo wonge gedhe Mike kan. Nemu. Ayo Mas Ipan. Ayo Mas Mul. Kerja Mas kerja. Kat mau kok. Elsa nadanya seberapa? Nemu Kowe rasa ati-ati se. pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Loh Mika gantikan aku Mas. Ganti lagu mau. Kok nangis? Sing nangis iki nyapa kowe gerang nangis. Nyapa to Mas? Lagunya apa liyane nemu? Walah. Kowe tanggung jawab. Mas Bambang. Tanggung jawab lo kan nangis lo kan. Gak ngapa-ngapa nih. Nyawang raiku paling. Nyawang raimu Mas. Nemu. Dek ora disangoni kok. Aja aku dhewe men iki nek. Ya, wis ngatur kepenak. Sangoni Mas, sangoni. Mah mundi yo. Ayah lho, ayah. Ya sangoni Ya. ya. Ya sangu ya. Ya. Ya sangu ya. Raketang selawe. Ya kan. Iki mbok menawa nganten pengen mundut Oh lagu. ya, Mbak Manten ada permintaan lagu apa? Mungkin mau naik ke atas monggo. Biar bisa didokumentasi dari GT. Ada permintaan lagu GT nopo? Ayo nanti pas aku pulang getun.